Padha becik satekamu cah bagus. Nggih, sinuwun. Cek lo. Cek Iki nyapa lagi laki ana jajal. Kowe iki bagi binaki ya wis ganggu to, Cik. Nggih mboten. Padha becik satekamu. Rahayu wilujeng lampah kula awet saking pangestu panjenengan. Nanging saderengipun ngaturaken sembah sungkem kula katur kunjuk dumateng panjenengan. Iya ya tak tampa pangestuku tanpa nono. Sanget anggen kawula mundi kula tampi mugi ndadosaken jejimah kawula dalem. Jenengmu sapa? Kula Yuda Slentem. Loh, kok aneh yudane lho. Yuda Slentem. Asli niku. Monggo Yuda ki pelawak sing tau dipenjara karo Percil lho, aku krungu. Lho, kula mboten. Iya kowe sesuk mari ngene. Sesuk jatuh Nah, kok cok. lambimu kok yo welek. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan Rama. Iya tak tampa le padha becik satekamu. Injih sami-sami kemawon. Rama. Iya. Napa leres menika dalemipun Bapa Sri menika Sri Sutresna kuwi Sri. piyayi sepuh Injih. sing pantes tinulat. Injih. Napa menika tesih sederek panjenengan? Isih dulur Ya ampun, rego. tunggal canggah. Aduh, berarti regoku bosok dina iki. Aduh. Sik to maksudmu piye? Iya. Kalau Aduh, kok bosok. biasa lah Pak Sunak karo dulur mesti awake dhewe dipotong. Apa yo Kowe ngono? Iya. Cil Dalam wong ki lek wis sukses. Nggih. Kuwi kudu eling karo kanca. Injih. Elinga karo mula bukane. Injih. Gedemu sing kaya ngono ki mergo apa? Mergo nggonmu sregep sinau Injih. bareng biyen awake dhewe. Injih. Perkara pemotongan itu biasa. Injih. Dadi aja kok pikir Mboten. kowe ora kekurangan duit Injih. ya to. Injih. Kuwi rungokno kuwi. Injih. Ngono kuwi pitutur sing Kae ben ngomong aja awakmu tak bacok cengelmu tenan kowe malah nek rumah sakit. ngapunten sinuwun. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. pangestuku tanpa nono. Kula tampi asta kekalih kupala petek wonten mustaka lumuntur wonten dada ndamel ngicaraken penyakit mengi sinuwun. Cara biyen ya kuwi. Iya, lawas. Kuwi cara percaya bayarannya sik 500 biyen. Aku iki tenang. Riyen nggih ngoten niku. Iya. Menika dalemipun Bapak Sri kalian Ibu Sri. Sri karo Ibu Tri. Nyapa iso? Sri. Tak tulisane padha Srine. Jenenge sapa jenenge? Ibu endi iki mau undangane iki? Sing lanang Sri Sutresna. Ibu Sri Sutresna Bapak Sri Sutresna kalian Ibu Sri Subekti. Oh, Sri Subekti bener. Sami Srine. Heeh. Wong iki lak jodoh ning atus ngeten iki. Lah iya. Nggih to? Iya. Rezeki iso barokah padha. Kula nggih ngoten. Asli jenengku Deni duwe bojo jenenge Deni. Oh, dadi wong ki nek padha karo bojone jenenge iki rezekine berubah. Inji. Oh, mongko angel lho lek rabi golek jeneng padha ki. Ayo diganti netone diganti kok jeneng nyapur diganti kok rumah sakit. Kok seneton diganti piye to karepmu ki? Sinuwun. Piye? Napa sampun dahar jenengan? Oh, wis le. Kula nggih sampun menika wonten serundeng menika teng wingking. Coba saiki kadek kok pikir serundeng to kowe. Lah piye wajane yo kayak panganan serundeng. Pripun Pak, sehat? Piye sehat ya. Alah pun aman niki sakniki dalu niki. Aman apa piye? Alah wis to pokoke Amane piye, aman? kula niku kalih jenengan niku sampe kangen aku karo Pak Sun niku. Malah apa Iki tenan? sampean sakjroning Desember Januari iki yo tanggapan terus le. Piye? Nganggur Bos. Desember mlebu piro? Kalih Januari 3. mongko kowe iki kudune ra iso sepi lho, Cil. Kowe iki ngaji iso. Dadi kiai iso. Ngeremene. Apa yo tenan to kuwi? Majelis napa nika? Sabilul Taubah. Sabilul Taubah. ST nyel. ST nyel. Kula teng lebete. Gus apa? Pondok Gus Adim. Gus Idam. Gus Idam. Kok sembuh bolak-balik. Sinten majelis menika Pondok Oraji kula teng mriku. Kula ndamel lenggal niki teng griya. Kowe gawe pondok dhewe. Majelis piye-piye. Apa iki maksudnya? Majelis apa? Piye-piye. Lah kuwi sistemnya piye? Ya mbok, lah piye? Kuwi lho Lho tegese majelis piye-piye iki maksude isine iki apa babagan ilmu to kawruh apa? Ah, niku pun teng mriku nggen kula benten ya mung takok-takok tok. kuwi lho majelis piye? Mbok lah ya piye aku ya ora ngerti kok. Lah awakmu sing duwe majelis lho majelis jenenge piye-piye? Lah iya. Tapi majelise piye? Ya mbok ora roh aku ya piye aku ya ora roh. Lah sistemnya piye? Ya mbok lah piye? Lah keungangane piye? Lah mbok ya manut kono lho bose kono piye? Lah sing nek kowe kok takon aku. lho. Iku kumpulan. Oh, Kula niku kumpulan. nglumpukne seniman-seniman sing mboten tanggapan. Oh. Kula klumpukne. Dadi enek mung takok piye-piye iki sak teruse ngono apa piye? Nggih. Dadi ya ora enek apa-apa belas iku to mriku. Kuwi iki gentinen, aja majelis piye-piye. Apa? Majelis padha bosoke. Nah, kok aja ngono le. Iki acarane piton-piton lagi ngoten. Pitan-pitan ngerti kowe pitan-pitan. Alah ya paham to Kowe iki saiki nyapa. golong ulama ning ndi Alah percaya nggih boten kula niku tesih nderekne mawon. Gandul sarunge kiai.
Oh, lah kok gandol saring kiai? Maksudnya ki manut dawuhe kiai ngono lho, Bos. Niki Ora sak- terus kiai sarungan digandoli ora yang glosor kok rumah aku sampean. Sakniki pun lempeng galeng. Nggih. Apa kuwi? Tegese lurus, ora tek menggok-menggok mas atau cethuk sindene sampean sing wah iso gede-gede sapa iki, Bos? Kok iso sinden. Sehat yo ngene Ora iki, iso kok racak. iso ngelokke. Iki sak muene. Ora maksudnya ki paramu kok rono iki lho. Ora. Lah aku nyawang terus ora ro terus piye sampean iki? Ora tegese kuwi sing tak maksudne kowe nggawe majelis mau kowe mau dadi kiai. Mboten. Ora. Niku nggih namung damel mawon niku tiange namung kula piyambak mboten wonten rintune Oh kok. iya, coba saiki terangno kowe rak piton-piton to. Nggih. Piton-piton ngerti makna. Paham to wong jenenge ditanggap ora paham ora ya isin to, Bos. Iya. Tulung Agung iki sapa lho sing ora kenal percil. Sampeane. Gak percil ku sak tulung agung kuwi Iya no paham lo Tulung Agung. Anu Blitar. gambar miri. Apa jenenge jenenge Miri apa? gambar. Miri gambar. Miri gambar. Gambar. Kuwi paham cetuk tuk kowe nek rame-rame mesti dagelane percil. Enggak no Bos, wong terkenal murah aku gitu dadi ya enak ning ndi. Dados kula niku saestu lak piton-piton niku pripun? Sok-sok tergantung lanang apa wedok. Oh, monggo putrane Lanang mesti mancik ning kok wonten ondol lho Bos. eneng pitung ondo. Lah, Terus digekne jenang pitu. jenang pitu wonten pitu ondo diunggahne taklik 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 munggah. Makna lan tujuane. Maknane golekno ning Google kuwi enak. Lah. Awakmu iki diutus jelasno lho. Lah iya maknane jenenge munggah ki ya munggah derajate. Sembarangane iso barokah, iso lek nyambut gawe bisa sugih, pinter. Karepe wong Jawa ki aman didelok ngono wis ketara le. Sok mben saya tambah Saya tambah ya saya dhuwur. saya dhuwur, saya sukses, lak iso ngungkuli bapak ibuke. Kuwi donga. Kaya mletik. Kuwi terus enek kae, dikene jero kurungan lho, Bos. Apa kowe jenenge? Nah, nggih dikurung ngene to. Terus ngaten lebete lak wonten dolanan, sok-sok napa ngoten. Dolanan sembuaran. Iya no, lah sing dipilih garek ndelok, sing dipilih ki pulpen mesti bocah ki tuweke besok gedene ki dadi guru. Iku dadi pandangan masa depan. Iya no, dokter. Dadi dokter kuwi nyekeli Pulpen. pulpen ngono kuwi dadi guru. Lah umpamane milih apa? Umpama milih saiki pistol-pistolan. Ah wis ndak-ndake gelah tentara utawa polisi. Sing nang jerone ku nenek. Nggih no. Pistol kalih napa-napa dolanan ngoten niku lho. Pistol-pistolan. Buku ngoten niku guru. Dadi guru. Lah Pak Sun iki beda. Nek pitik ta ning. Pitik nggih wonten. Lah nek dipilih telak. Heh? Ayo, nek sing dipilih telek. Iki ndak-ndake sok dadi pengusaha pupuk. Golek-golek. Masa dadi pengusaha. Lah ngono nek kok ini telek bareng kok. Ora yang Lah ya golek-golek. bocah cilik ora ngerti kok. Oh nggih ora ngerti ora apa-apa telek lencung sambene ra enak lho Le. Heeh. Mulai dipilih kuwi ndak-ndake besok gedene iki dadi pengusaha pupuk. Pengusaha pupuk. Lah kaya Pak Sun ngene iki Mesti wayang. Uduk. Lah apa? Kalkulator. Pak Sun kok kalkulator wong dalang kok iso kalkulator. Ngitung bayarane dagelan Royogo iki malah dihitung ngene iki. Kalkulator. Pinter-pintere dalang iki setok iki. Manajemen. Tulung Agung iki sapa sing ora kenal Pak Sun Rondong? Kan Pak Sun Gondrong. Nah. Wis kondang kalau kok Blitar niku lho, wilayah Blitar. Niku lak mboten nanggap Pak Sun Gondrong urung duwe gawe le. Aku ki wong Blitar jenengan Berarti nek kenal. nanggap dolang liyane rung digawe. Dereng. Jarane duwe gawe. Yo saploke aku kan iki nanggap karo iki lak dalang liya yo ngomongi yo ngono aku jane tadi. Iya, ngepik-ngepik kene. Ben dijak. Iya, ben dijak. Tapi saat ini bakul garam nggih, Pak? Apa? Jenengan. Ora iki sik garam iki angel, Cil. Golek garam anyar. Kuwi Ya dia iya, zaman dalang iki statusnya lah ya kudune nuwun sewu lho iki. Ah. Iki ora buka apa-apa iki ora. Wong Pak Sun karo aku nganggep aku ki anake. Piye, Mas? Ndak-ndake kan statusnya iki ya wayang ngene. Iya. Iya ora? Terus nuwun sewu gunungan sik tas gamelan ora Tatahan wayang. tatahan. Lah iki statusnya uyah iki jane opo? Aku no jebul bakul uyah. Tapi ekspor dari Thailand nggih. Iya, Thailand. Iki lho, Uyah uyah. itu kan Iki Thailand. usahaku ki oke. Ora percaya. Usahane Pak Sun ki akeh. Ngejepke mayang tok nek pas Leres, sepi, leres, ya. leres. Ora kok ora mlaku ning pancen sasine sasi sepi. Leres, dadi sosok bakul nuwun sewu, usaha uyah ekspor impor. Cangkok dibang kuwi. Cangkok. Iki alah iki ndekenane Bakul uyah. blimbing
iki lho dicangkok karo salak le. Kuwi dadine piye? Bosok to goblok murang genah kowe. Beh goblok kowe iki. Rumah saku nak model kawin silang ngono. Lah kowe nuwun sewu, lak kula kan sampun. Lak kowe wong metengi piye coba langgonmu? Ikan tas rabi. Ya. Kowe tas rabi. Lak wong metengi piye? Enene piton-piton kuwi awitane teko meteng sik. Ya. Jadi biyen sadurunge metu bocah iki meteng sik. Meteng. Kuwi pun nek cara nggonaku Ya. dibagi telung periode. Cara nggonamu iki omahmu ngendi? Pulau Jawa Tengah Rembang. Ngrembang Jil. Makam R.A. Kartini. Jarene Ngawi. Rembang bos iki bos. Sing ngomong Ngawi sapa? Ngawi mbokmu Mboten. biyen, mbokmu kae Ngawi biyen. Lho ngawine ndi lho, Pak? Ya mbok ngawine ning ndi ra ro lha ndi bos. Mbok kira omahmu nek Ngawi jebule Ngrembang. Rembang niki Rembang bocah Rembang niki. Kowe aja nganti ngisini-sini om lho ya. Jarene iki pinter sembarang. Sembarang niki. Biar yang kula pinter. Nirokne suara kewan barang iso. Alah kok nurane suara kewan entute menungso lho roh deh. Ngertos kula. Sampeyan iki aja nek kewan. Kok rumangsaku umpamane nuwun sewu niki lak meteng mau piye? Nek meteng kuwi dibagi telung triwulan. Telu sing siji. Triwulan pertama kuwi sing diarani hamil. Hamil. Hawane kudu ngemil. Saulan ning Telung wulan. Oh. Kuwi sing diarani triwulan pertama kuwi diarani hamil. hamil. Oh Lah, iya. hawane mung pengen ngemil. Oh iya iya. Kuwi dadi wong lanang kudune iso nuruti awakmu ya ora? Iya. Nah, bojomu tau meteng? Meteng. Ya mesti ngono kuwi to, telung wulan pertama hamil. Nggih. Triwulan kedua ngancik 6 sasi mara 7 sasi. Kuwi biasane sing diarani mbobot. Tegese apa le? Bokonge ya mbok wetenge krasa abot. Oh iya, bener. Ya ora? Le. Kok kuwi Aku yang ngakoni ngopeni bojomu apa ora? ngopeni. Oh ya ngopeni kok ngapur. Watake engko bojomu ora mbok openi. Ora ngerti metenge langsung dilepeh metu bayek. Ngawur iki jane menungso apa gragal iso dilepeh iki lho. Iki ceritane Iya. bocah lahir kuwi. Apa, Sing Bobot? triwulan ketiga, Hah? 7 mara 9. Kuwi jenenge apa, Kuwi Le? sing diarani mbobot. Oh bobot ki mau. Mbobot kuwi mau sing triwulan nomor loro. kedua. Oh, nomor telu Sing ketiga, Hah? kuwi sing diarani ya kuwi apa le? Lak sing nomor telu apa le? sing nomor Siji lah kena hamil. hamil. Bobot. Bobot. Sing nomor telu Sing nomor telu, kuwi apa? aku lali aku. Wah, goblokmu. Nomor telu kuwi hamil bobot apa neh liyan? Meteng. Meteng. Ayo, Sing diarani meteng kuwi triwulan ketiga. artine apa? Sirahe mumet nek sing lanang ora ndang tangteng. Tegese apa? Hah? Tegese apa tak baca? Mergawe, Mas, Oh, mergawe. mergawe. Sebab bobotan terakhir itu nyambut gawe sing tenanan. Nyambut gawe digawe tenanan. golekne dhuwit. Lairan utawa engko nak bocah wis lahir ngopeni bocah isih bayek kuwi butuh ragat. sing Butuh akeh. ragat sing akeh. Contone kaya aku karo Rama Sun. Ya. Iki ndidik sakmene akeh iki ya ngono iki ya teko cilik sik iki teko bayek sik sakmene mbane. Iki 1, 2, 3. Iki diitung loro ya, Le. Lah iki kok loro iki yo siji. Loro piye maksudnya? Lah iki gudi dhewe lho bos sing cilik-cilik ngono. Tak hitung loro lah ora, situ apa loro? Kena loro. Ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iki sik tetep cilik sing kene iki. Kuwi yo hitungane kuwi. Iki kok ora tau gede-gede belas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Iki kabeh iki menika Pak Romo menika ingkang luar biasa. Nak Pak yo Pak nek Romo. Mas Pak Romo maksudnya iki sing iki lho sing belajar iki Sing gladi. sing gladi niki Romo. Percaya ki lek omong rapate runtut to le. Di pelencok-pelencong. Aku mbah saplai rada stres iki lho bos. Saplai kenal karo Purnomo iki lho dadi rada pedhot. Dadi iki sak mbiyane ngene iki sing belajari Romo. Ngono, Mas. Kowe Iki aja muridku. ngisin-ngisin. Ah, muridé Romo. Kowe aja ngisin-ngisini aku. Nek emang luar biasa nadanya F coba kakak F coba nuwun sewu kersane ningali riyen suwanten Iki iso lho nembang iki. nggih nembang saged niki F kakak coba F kakak Oke. aja nganti ngisini-sini aku le Ora. dudono kemaluanmu Oke. Kemampuan. anu apa gitu kemampuanmu F Lah aku yo wong nurut. ayu coba le sing Nyapa lho kok iso nganggo kuat barang. kakok kok iki kok Lah iki dehem itu Iya, iya. pelega tenggorokan. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Oke. Niki suara saya standar niki. Iki efek luar biasa Le dadi. tak takon le. Dalam. Suara lanang apa wedok? Nik sora Lanang. jaler to. Lek wedok kena. Oh iya kena Saged. kena. Ndi gulu menjengmu ndi? Iki lho Iya. ketok iki. Iki lara tak cekel ra kena. Ndi le? Iki lho. Oh iya.
Ndingenane tak ngomongane lah kok pindah ning kene gulu menjing ning mburi. Ana kulo menjeng pindah ning Citok. Ayo, ayo. Tiga wedok ya. Nggih no. Susatro Balik, jongre balik. Nggih. Nggih lho, Bos. Iki wis enak, Bos. Apa ning iki kan pohon nuwun sewu. Santep. Ora ditepi. Ya sampeyan ngejak omong-omongan ae. Tresnaku tulus trone Wah male ya coy. Nggih no ngeten iki, Bos. Dadi Nah, iya, Bra. Kok lagi gulu menjeng dipetek lho, Bos. Iya, Bra. Nggih. Jongre. tresnaku Iya, Bra, Bos. no senatya Iki sing lanang wedok, sing lanang wedok urung cengkok, Bos. Cengkok Cengkok selawatan. ya, oke. Cengkok saker selawatan, selawatan. Coba. Cengkoke Kuwi cengkok ngadro ta? Adro, adro, adro. Cengkok ngadro lagune tetep niki. Ah. Saged cengkok Arabian. Iya, oke. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Terus Lho ke kakok-kakok kayak wong ayu tresnamu kinarya pambuh Iya, Bra. susatra ning batemku wong ayu antep Cengkok selawatan. tresnaku tulus ning kalbu cengkok Arab. Arab. Lihat, Le. Cengkok kuwi lagi Lah selawatan saja Kadro biasa. jedung ngene iki. Aku ya. Nah, Habib Iya, iya, iya. Syahid itu, Iya, iya. Cek kecak cek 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 cek. Habib Syahid. Iya, iya. wong ayu tresnamu kinarya pambuh susatro Cengkok. Iki ya. ning batemku wong ayu antebno rasa atimu tresnaku tulus ning kalbu Berarti iso. Berarti wis nyanyi lagu-lagu apa iso ya, Le? Oh, iso. Nyanyi lagu-lagu liyane iso lagu liyane. Umpamane kalau aku tak apa tak padane karo kising lamunan. Lamunan. Iki kemarin ini karo non sewu anu karo warung ngono. Nggih, gabung niki ngono. niki setunggal mana setunggal. Ora sik bocah. Iki tok. Kok gampang kok. Engko gorane pedhot bocah. Ora. Napa? Niki, Ulang niki. Ayo. Cengkok anu wedhus. Ono kok cengkok wedhus. Berarti goblok kowe. Niki wedhus, Bang. Wedhus cilik. Iso nyuwara kewan. Nggih no, wedhus cilik. Iki wedhus cilik. Sakmene iki. Nadane sakmene iki, Wedhus Bos. rondo. Wedhus rondo ngoten niku wau wedok berarti. Iya. Sampe niku. Babone. Ada sing lanang. Sing lanang kuwi suarane khusus, Mas. Piye? Iki sembarang iso. Iso ya. Sembarang suara ketu. Suara apa lho sampean iso? Nama jenenge nanglet Suara apa? kirek. Kirek berarti asu cilik. Cilik. Babone. Mak babone yo umume. Oh, lak suara ngono iki babon ya, Le. Heeh. Lak sing lanang. Nah sing lanang kuwi kaya ning film Tom and Jerry, Mas. Ah. Suarane serem. Oh, iya. Sekali jegok medeni, Mas. Piye? Cok. Ketan. Ah, kiri rono. Ayo karo sing kiri wedok. Ah, iki terus enek juragane juga watu. Nah, dibandem. Iki Kosong mbok badem watu. Lah carane ya ngono koke. Iki luar biasa. Ilmu perhewanan. Hewanan iki, Bos. Jaran.
Oh iya, pas. Jaran beker. Jaran beker gini kok, jaran beker. Ngoten niku wau. Sembarang iso. Liyane apa neh liyane? Pokoke kowe sing Jago iso. kluruk. Jago kluruk. Jago kluruk berarti lanang. Nggih, jago kluruk. Iya ta. Gering kok kuwi. Napa? Kuwi jago waras. Jago waras. Oh, Lah, Nak jago gering. Nah. Oh iya ketek. Jago sing gering. Iya. Niku nak empun madang sedaya, nak dereng madang ya enten melih. Piye? Tuku kerupuk madang. Enak ya jadi jagoe kluruk ning mergo urung madang. Enak iki. Iki cangkem kewan tok bocah Pitik iki. nggih benten-benten. Pitik sing cilik kuwi ya beda, Mas. Pitik cilik. Oh iya sing cilik samene ya ta. Iya. Iso ya cangkemmu kewan oleh tenan. Iya. Takoni kowe. Babone malah apik, Mas. Babone piye? Babone kuwi nak sing jagone tanggung jawab. Hah? Ngono kuwi langsung Lah kena kuwi. iku nak sing jagone tanggung jawab. Lah gak tanggung jawab. Nak jagone gak tanggung jawab, kuwi langsung ngalok. Piye? Kok matias kuwi kok. Ormas aku ngawur. Nih, Kuwi kewan iso kabeh ya. iki sembarang Liyane kewan apa lho sing iso le? Lho, napa melih? lho apa kowe sing iso kok napa melih? Kowe sing iso apa Rama ben ro? Aku tak takon, kowe sing isone apa Nggih. kewan? Kewan. Tekek. Contone tekek piye? Tekek. Oh iya. Oh iya. Berarti Kucing. lah sing wedhus mau piye carane piye? Wedhus. Wedhus sing lanang. Wedhus lanang. Aku pengen roh. Ya. Carane instan ngene, Mas. Piye carane Carane belajar? instan, kowe muni wo. Karo lambene dhuwur dipuluk ngene. Kok terus diobah-obahno. Kuwi mesti dadine wedhus lanang. Masa carane piye? Wo. Iya sik ta. Muni wo. Oh. Wo. Pak jajal Pak. Pak, jenengan Pak. Bah. Jajal to. Ayo Pak. Tak. Apa Pak? Sampeyan iki ora wawo iki. Mas, sak jenggot-jenggote kok persis ya Mas. Iya. Ora ngono lho Pak. Muni wo. Wo iki nek ngene lho Pak. Ngaku iso. Terus Kuwi jawi wedhus kebelah kuwi. Ngene lho, peh, wangel iki kandhe-kandhane ngene lho to. diobah-obahno. Yo. Oh. Wedhus nyemplung kolam gitu elek. Wedhus nyemplung kolam. Jajal iki Pak, jajal iso sorone wedhus. Wis urung tutuk. Wis tutuk iki. Napa melih? Urung tutuk kowe malih mu nyuwara ya urung mari. Nggih. Kowe bab nyuwara marah apik to? Nggih. Aku pengen kowe nyuwara bawa. Bawa napa? Ya bawa pamane bawa kaya kae enek to sing nuansa islami. Nggih. Oh iya. Oke. Gendro. Sembarang iki, sembarang. Bocah iki apa-apa iso. Hindengenane melu aku rong sasi wani utang BRI jalan haji ngenten bocah sita. Mas, aja mbok critakno. Iya wancane ya iso metu tenan duwite. Lho, aku sesuk utangno mandiri. Ora, kita nembak. Coba bawa. Sesuk belajar, Bos. Sae Pak jenengan Apik aku ya iso. Apik kono kita. apik kono lho timbang wedhus asli. Iya gitu. Neno nano. Ngenyek Pak Sun wedhus kowe berarti. Sing ngenyek sapa? Lah ngono, apik kono timbang wedhus. Aku ora ngomong kok sing ngomong awakmu lho. Ora awakmu. Aku ora wani. Ora wani ngelokke piye? Rukun Islam. Oh, Tembange rukun Islam. Rukun Islam. Wedhuse sapa kae ucul? aku mesti nau sesuk lah. Kowe suara wedhus akan iso. Sing lanang aku. Oh iya, aku sing wedok karo ngene. Iya. Neno. Terus sik ya. Kang lima puniki Wah, esuk mbon aku ndalang kowe sing nembang istimewa wae. Apa iso dalang? Alah paham aku mbiyen dalang aku. Pokoke iso iki lho. Dalang. Yesus. Aku iso suara wedhus seneng aku pisan. Dalang apa? Yo dalang kerusuhan ae. atindakno
Neno aja padha ditinggalke Enak kan anyar. rukun lampu Asik. Pas munggu dolanan malah koyok dolanane cah cilik. Piye? Sing ngono kae lho. Ya padha ya. syahatate Nenano nenanu Ning nang ndasmu lho. Laras iki. Pas laras. angangka siji Nah, samono. kang kapindho salat dene kang Didekne suara ten. telu Pas. Berarti suaramu penak. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji Nenano rukun Islam sampurna dadekne ya. Nggih. Sinten iki sinten, Bang? Yo wis slendro didadekne sik. Nggih. Ombati monggo. Boten kali ini kita, Mang. Monggo bar iki. Wah, aku iki lho apik iki. Iki. Apa? Iki. Wis to tak. Sing ndi to? Iki kok mesti iso suara wedhus. Lah, iki lho wedhus wedok. Ya jajal telur lanang ya ora apa-apa kok rupane. Ya diaturke sik tombati sik. Nggih, monggo. Pepeling ta. Papeling. Pepeling napa tambah? Nggih, pepeling. Ketang. Yo. Asik. Wis wajine
Sampun diaturaken niku wonten wau. pepeling. Pepeling sak Pepeling bawone. wis diatur. Nggih, campur sari. Sapa sing kok karen mau? Niki. Iki sapa jenenge? Nanda. Oh, Nanda ben jumeneng ya. Nggih, ini sama Om. Awakmu kok yo pas Mas milih. Lah uyo ora rada Di gawe spote nganggo wujude pelok barang. pelok barang. Nah. Wah, iki mesti apik. Langit katon biru. Wah, sing ndi wi? Rumah saku lek ngerti. Lali aku. Langit katon biru diaturke kaya ngopo? Lali aku. Lali mo. Ya, Nok. Sing piye iki? Kalo nadane sak kelo nduk. Kopi. Langit katon biru. Langit katon Nono mega, nono mendo. Asik. Selir yot yot. Owe owe. Asik. Adik, Senggahanmu kok apik. iya no asli Banyuwangi kok. Adik. Cara Banyuwangi ngono. Nggih, no. Ngoten niku nggih. Weh, Jawa Tengah raro weh. Adik, Dawuh, bisa suara wedhus? wedhus. Iya, Langsung suara wedhus piye? Alah dilangsung nih ae lah karo aku. Ngono. Jajal, Dok. Suara wedhus sing lanang jajal. Wo karo blub jajal. Pengen. Lah lambene dipuluk ngene lho. Oh, dipuluk. Ya. Bubuk. Iya pinter. Pinter iki. Kete kulino ngingkir wedhus. Iya ketoke. Pinter wis, genah wis. Berarti iso. Sampean tak kon nembangnya mesti kabeh iso. Mesti apik. Wis, pokoknya suara wedhus lanang iso. Berarti nembang apa-apa pinter sampean. Bubuk. Wis. Bulan baleni ae kok. Nganti tekan omah yo mbak buk ngono. Nembang sing apik, nembang duet sik nada F mau. Karo Om. Kowe kono. Arep bocah duet apa to, Pak? Ya aku to, kowe meneng ae, kowe karo Apa lagune? Iya. Aku karo sing ndi? Lagu saiki to, Bos. Apa sing tren? Iki lho. Aku karo sing ndi engko? Bani Marcella. Lintang Asmara. Mendem lho, Pak. Ora apa-apa. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning tenku Wong bagus antep no rasa timu tresnaku tulus rening kalbu jan alah Krek kaget aku. Lah
iki anjane metodene ngono kuwi. Dadi senadyan. Lho senadyan yo jane ngono kuwi. Senadyan nyapa lah kok. Raimu takon. Aku to? Sing romantis jajal sapa kowe romantis. Oke. Ayo Mas. Masa lanang padha lanang. Oh iya. Rasane metune wedhus. Ya ya kita kok ngono kita. Ketoke bengi iki kok 3-5, Pak. Ayo tak bacok dasmu terus. wong ayu tresna mungkin arya tampa susah. Wale iki sing munyer goblok. Aku sing munyer. Sing munyer iki. Pak dhuwur lho. Ya ora apa-apa kok Mas aku. Kowe jijik. Susah jroning badanku. Wang bagus. Gayamu ngalih. Ora koyo bagus-bagus dhewe. Iki apa rono. Kowe rada cedhek lho kok cengok. Aku iki lho rol ketoprak. Lho apa? Toprak jeruk pamerne ning kene. Kan gagah gede dhuwur. Toprak sak wulan pisan main. Jane nek kowe disebut wong bagus ora pati cocok. Ora pati cocok rupa sapi teng. Bagus sing kondi kok. Timbang kaya awakmu. Nyapa? Kaya klosete. Tak potong 250. Ngelok ning kloset. Masa kloset yo potong 250. Potong nggon kuwi pokoke. Nduk, nembang Dawa. itu sama Om ya. Nggih. Bisa kamu bisa menyatu ya Jaja. Aku jadi ceritane iki ngene iki ceritane tok. Ceritane? Jadi ceritane kowe seneng karo aku. Terus Terus aku moh to mamane. wah ngono dimuang. Nek maksudnya ngene lho ceritane tok lho. Oh, Dadi mbok ceritane. aku kan moh karo awakmu. Kowe terus kukur-kukur aku balik. Ngolah. Oh, Jadi ceritane kowe kadasen lho Nduk maksudnya. Ora maksudnya kowe iki nyeluk-nyeluk aku terus aku balik terus akeh nyanyi iki. Modele kaya bagus-bagus so. Ya iya nek lele masamu. Dadi cat percele njaluk diarepe kowe mengkamping hitam kanandang. Nah, iya bener. Ayo, carane ngono ya. Pertama aku isih langsung mbok celuki aku. Kakak aku langsung ngono oleh. Wong ayu ngono lho ceritane, ya. Oh, iya, Terus iya. marah kirike teko, ya. Masa nganggo kirik. Enek no. Jadi indil. Enek kirike iki ceritane. Yo timbangane kowe meneng ae. Ya ora apa-apa sing penting ora kepotong 250. Ya wes. Iki kukur-kukur sik. Ora. Iya. Kowe kok Apik kukur-kukur, Pak. tak baca ndasmu. Aku sing tukang syuting iki. Kok ngawur. Ayo ceritane yo. Apa ki introne dari situ, intro awake dhewe main. Oke? 3 2 sampean Aku yurine. lah sampean wedhus e. Lah enek wedhuse piye? Kula kirike jenengan wedhuse. Iki ceritane iki ning kebun binatang seno lho, Bos. Awake dhewe mlaku-mlaku to. Iya. Mari ngono aku mau teko. Lah gajah endi? Enggak enek kowe nesu. Ngono lho Oh, ceritane. iya, iya. Ayo dadi kirek kono. Dadi wedhus. Yes. Jangkrik irung aku dodir wedhus. Iki jalukane kowe lho masyarakat kae lho. Iki kudu enek ceritane. Jane sik contohno sik sutradarane piye? Iki kirian nyapa to mulek kek. Kowe kirian ning kono dikandang ning kono cengah karo Mas aku. Mulek tak entuti bongko kowe. Kirik kuwi karo ndarane wedok biasane lengket. Iki ora ndarane iki ning kebon binatang cengah kowe dikerangkeng. Oh, alah. Kowe dikerangkeng wedhus dikerangkeng. Kaya ngenes Ayo. temen. Ting ting teng. Bu. Ura. Urung. Engko ya. Urung. Kowe pengen njaluk apa ndelok apa engko tak dudingne kowe muni apa. Kowe njaluk pengen apa? Njaluk iki tak dudingne sampean muni apa lho, Bos. Oh iya. Ayo 3 2 1. Ting ting teng ayo Cak. Awake dhewe mlaku-mlaku lho, Dik. Iya, Mas. Aku lho tresno karo sampean. Oh. Urung. Beh ngerusak. Iki kamerane ngedit terus. Mune ku kapan? Urung. Iki lah wis teko. Mas, aku lo saiki hamil muda, Lah, pengen roh kirek, akeh muni iki lho kirike. Oh, ngono to. Oh. Iya, iya. Rusak kameramen rumah sakit. Iya, Ndeng, wis ngerti aku, Ndeng. Nggih. Kok gendeng-gendeng nih aku, ngono stres kok gendeng-gendeng nih aku. Ayo, ting ting, 3 2 1 action. Dek, Iya, Mas. kamu kan sekarang hamil muda. Iya. Ini saya ajak kamu ke kebun binatang. Tapi sayang, kok gak ada kiriknya ya, Mas? Oh, kamu pilih kirek? Itu kireknya. Malah micek. Kowe kita ngelanung, itu kireknya. Kirik kuwi yo menung iku apa jenenge makhluk hidup lho, Pak. Nyapo? Yo butuh turu barang. Iki lah ditawayamen iki mesti diono. Itu kireknya. Iya kan, ada kan? Mirip sekali. Iya no. Kamu ingin apa lagi? Oh, ini kebun binatang. Iya, no, ceritanya. Yo, Kok paham. tidak ada wedusnya? Wedus. Sini. Nah, ini wedusnya. Aduh. Wedusnya kok kecil ya? Wedusnya kecepet pintu. Kamu pengen lihat api ada? Api apa lagi? Aku pengen lihat terenggiling. Terenggiling. Apa nek suaranya terenggiling? Jangkrik.
Oh iya enek. Ah, terenggiling lah. Ini terenggiling. Kamu pengen lihat apa lagi? Aku pengen lihat ular. Tadi ular. Ngosos tok. Iya. Ah, itu ulone bane kempos ya. Kurang Pak. Kok Ulone apa? Ulone setua budaya kuwi. Ngawur Adik. Aku nggak mau. Kamu ingin apa-apa aja aku udah akan turuti. Tapi kalau aku minta apa, kamu nggak nuruti aku. Aduh, malah dibasok kire matane. Gak. Nah iki kewan aja cemburu karo kewan lho Mas. Lah nyapa kok wedok emang? Alah. Yen wis tresno ora bakal bisa dipisah. Kuwi jenenge cinta yang sedalam-dalamnya atau namanya cinta itu buta. yang luar biasa. Dipisahno karo apa wae ra mungkin bisa. Yen misahno jenenge masalah. Disusul mbokmu. Ya ampun. Nyapa lho kok kaget. Ya ampun. Kaget aku. Ya ampun. Sapa iki? Menika endang kulino dimongso. Endang kulino dimongso. Wilujeng dalu mo. Wilujeng dalu. Kula ingkang putra. Oh, putrane Rama. Zeta iki bocah sing ndi to, Cil? Niki nggih mriki. Kula lari ngunut mo. Ngunut. Apa bocah sing tak jenenge Saheng piye? Nggih. Kok dadine kaya ngene iki to? Cih. Diaturi. Aku ya arep dijodohne karo Kang Putra Dik Gigih kuwi ya. Aku iki to, Mas. Ya aku iki calon mantune Rama Sun Gondrong ya aku iki. Bareng asma sinten, Nduk? Kula nyiliti, Mas. Nyiliti. Lah kok ngono kuwi jenengmu? Lho. Kok Pancene kondangi ngono. nyiliti sapa? Nyiliti Rama. Ngawur karo Mas aku. Iki bocah iki ya iso nembang. Lah kula niki nggih mboten numuk. Nyapa kok umup barang digodhog dasmu apa piye? Maksud iki ora sombong, Mas. Ora sombong. Kula niki nggih sampun pados ngilmu wonten miri gambar. Tegese ndire jeneng dur babakan dadi sinden. Nggih, Ngerti gending. Nggih Pamane ngertos. gending apa? Gending nggih gambir sawit. Iso. Saged onang-onang. Ya ampun. Elo-elo kali bleber. Serondeng gosong. Iso. Kukur bawuk. Cucur bawuk. Cucur lho. Apa, Mas? Cucur bawuk. Oh, cucur to, Mas. Nyapa kok kukur? Lah anu catetanku kukur ya, Mas. Cucur bawuk. Cucur nggih. Petale gending ketok loro kerep. Nggih. Nek pamane sing ngene-ngentingan pamane kaya gending ular kambang bareng ngerti. Alah ajane ular kambang, ular keket, ular geni, ular jeruk karo pangan lho, Mas. Iki gending kok. Kowe kok nyapa kok ular kakek. Lah jare ular-ularan. Ya ora enek kok gending ya gending ular. Kambang ular kambang ular Ya kakek. maksud iki tak kuasai kabeh. Saged Mbak Yu. Nggih saged Agak maju. Kene iki yo menyesuaikan. Iya. Yogane seragam ireng aku yo sesuai. Kan sinden gawan kotak yo ngene iki to, Mas. Gawan kotak. Kotak JI. Lho. Maksudnya iki kotak wayang dulu kotak JI. Jagla kotak JI. Rumah kami sinden tambul lho, Apa Bi. ular kambang contone piye ular kambang? Nggih anu cakepane kathah to, Mo. Contone Nggih wonten larang kembang cundukane pacul Wah, kira kembang apa ngawur. ya maksudnya iki pas larang ya enake kuwi pacul to, Mas. Ngawur. Nek kathah versinipun, Mo. Versi liyane. Wonten anu cocak rawa wonten. Terus. cara apa piye? Cocak rawa. Nggih. DMC to. Asik. Malah kaya kirek kuwi mau. Nyuwun dingdingane, Pak. Kuwi lho budek ya ket mau tatung-tatung. Yo ben anu ben padu. Ben kompak. Padu ora Lah iya, padu. padu. Berpadu. Berpacu dalam padu. Ku coba melempar. Wedi Larase kok gegedet to, Mas? sakem. Biasanya aku rasa mini loh, Mas. Kurang dhuwur. Lah golek kurang dhuwur, jukukmu kurang dhuwur. Biasanya aku gong bathok soalnya, Mas. Ya wis ta. Sembarang. Ku coba melempar manggis aku lempar mangga ku dapat aku coba melamar gadis janda
aku dapat Mas, dah rawa asik gawan berarti gawan to Mas Siapa? gawan raras kawrian yus asik ngene iya lha iki lak yo korbanku kabeh to Mas sakmene iki ini ra ngene pengatasi to Mas iya anjane tambule wong mendem-mendem kok iki asline zaman edian asik gawan tenan klop to Mas iya zaman edian asik edian zaman asik zaman edan begini nembang ora kok zaman itu zaman edan yo ngetes aku wong tua lho zaman edian wong tua rapi Sik. Iki jenenge cengkok apa? ya anu gregel Mas Oh, gregel. gregel masa enek sing ngono kuwi Iya. Kuwi gregel gregel apa? karo lindu lho Pak Gregel apa zaman edian asik. wong tua rapi Ketak dung dung. rawan wanci bengi prawan nangis wae mergo wedi karo manuke ya Letung. manuke cocak rawa adawa butute yen Awas. yang So. aduh penake buntute sing akeh mulune yen digoyang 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 aduh penake Masya Allah. Ya ampun, lah kok malah dadi kaji bek kowe. Kayak kaji beki kowe. Semire biru. Nesu piye, Mas? emosi mo lah kok dipayahi bos kok bablas ae lho Ya, nek nesu ora. medeni Pak ndase diklothok Ya iya, kayak rambutan. Wah, iya ndase kayak kaji Gaul beki. dah iki. Iya. awakmu Menika, karo Mas. mantuk-mantuk ngene apik nyapa kaya apa kaya manuk lobet Iya. manuk lobet rumangsaku Kene lho nembang nuwun sewu mola sak. Ora perkara ular kambang. Mboten ulur kambang. Lagu-lagu sifatnya lagu modern, lagu zaman saiki apik. alah kathah mau lelek kula kalian nek sing ngiringi kidung manggalan ku mesti apike to mon Mosok yo jelas to Mas Cinderella. berarti wis klop Cinderella to Mas lagune Raji to Raji. bene iki ben lah raja yo ku tanggane Raji jenenge Yuk, bareng-bareng. Iso ora? yo iso to Mas Ora iso tak gorok tapi daku. ando masih sinden tapi mengikuti zaman Mas Ya. rock ya tak nyanyekno pop tak nyanyekno Ya, Cinderella, Cinderella. Dadiana ya, ngarep ya, tama ya. Yuk, bareng-bareng masih bersama artis yang luar biasa ini. Kalau kita nyanyi langsung kita idoni coy. Saya tadi Kok jajah didoni, suarane piye masuk apa ora ngono lho. Oh, nada nih Mas. Jale masuk ora. apa aku Iki nyapa to? Lho kuwi ta lagu. iki nyapo Duduk. aduh masuk ke teki Malah suket beh. Angel musuh wedhus itu iki. sapa ora to Kok kita. Ye. Coba ya. ada sebuah cerita Wes, oke. Ya, Rajama. Rajama. Dadeno. Ya, dadeno. 3 1 2 3 4 5. Shua. Kene. Ora lagune. waktu terus berlalu Lah, kuwi lho. jam pun berbunyi Lho. cendera Pergi Cinderella. lan kene niku
anu intro ta sik intro. Introne ora mutah ngono kuwi. Iya. Raja umumnya kuwi nyapa kok anu mari jagongan Mas masuk angin Mas nyanyi. Ngawur raja ngono lho. Ayo. Yuk. 2 1 2 1 2 3 Kita bareng-bareng. Ada sebuah cerita wayang Ramayana, Ratu Buta Rahwana Raja Anoman si gedek putih. Coba. Rusak bos, rusak. Cinderella teko Anoman obong kok kowe. Raja toh Raja. Ayo, ada sebuah cerita wayang Ramayana, Lah kita kan ndi? Ratu Buta Rahwana Raja lho. Raja. Iya tapi kleru. Ora ngono kuwi ngawur. Kuwi malah dadi Anoman obong. Bong kuwi Anoman obong. Kok repet terus piye? Masa ya Cinderella koncone Anoman. Iya toh. Angel kowe. Pun iki Nikon mau. Ah coba iki ana pamundhut ya. Nggih, Mang. Ana sing mundhut omanya Omanya apa? Danis minta lagu Liwung. Nggih. Lali janjine Nggih, Glenn Ucul. Nggih. Kakungnya Danis minta Sino Mandarin. Sino Mandarin Sino ki Mandarin? Sinom Slendro. Oh ngoten. Lagu utama. Nggih, Mang. Coba Nggih, diaturke sik Wah, lali awas janjine. niku. Sinten, Mang? Kae sindan sing gedhe dhewe kae. Sing ndi, Mang? Nduk Irul. Gini. Gimana? Rendek. Sama Om sini. Kesini. Hati-hati. Alon. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, wilujeng dalu Rama. Bahaya pelakune. Sehat ya. Super. Alhamdulillah, kula Warune wis sehat. dadi contoh calon sinden apik. Nggih. Jajal dong mlaku rada maju dong. Kelampahipun Mlaku maju. Temlek. Beyuh. Bocah iso sak gentong. Kok sak gentong iki? Iya mlakune kaya gentong entul. Demes. Iya Aku bisa yo sakmene to Mas Lah awak. kok iso Lah aku mes kramping 15 sih lemah malah guru, Mas. jane mis krampo bajul kuwi asline. Jajalan ki. Namanya siapa cantik? Rulin Mas Percil. Apa? Rulin. Rulin pi dalem sayang putih nun sewu. Kula Iji. wingi ngriyani Rama. Mirip gambar. Nggih. Mosok anggo ning WC. Nyampone mburi teko. Lah mburiku ngendi Iya, kuwi? berarti mirip gambar. Nggih. Oh, nembang apa? Lali janjine lho. Oh, Coba. Sepiro, Pak De? Coba. Tina minggu kuwi ta? Iya ya, Mak. Tina minggu. Iya ya. Tawamu yo iso. Iso to. Iki lho iso yo. Dina minggu sing tak tunggu kuwi ta. Iya. Ya Allah. Kok ngerti? Mbak, Mbak. Ojo pas iki. Aku pirang-pirang dina ngrangsemi, Mbak. Ya Allah. Ayo dorong nomor. Pirang-pirang Dina, coba. Dina minggu sing tak tunggu. Anu, lah nyanyi aja meneng, Dok, anyep. Anak karo gedang. Karo obah, karo Mer, obah. karo gedang mer. Ayo, juga jajal coba. Dinami tung tung ding tak tung tung. Ayo, saya bobo bisa. Urung. Ayo. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak nek tawang manggu. Ding tak tung tung. Asik. Kantiling sirit srengengin Asik. ana kene. Hop. Separuh tok pedot to. Nek ngono ra apa-apa kowe aja nembang sing sampai bawah, sampai aja sampai ngono lho. Lah nyapa? Kok wingi nek tanggoku anu nyanyi sampai bawah iki seminggu retemu lho, Mas. Pas ning kali iku soalnya blek. Ya. Masa yo ngebur. Nggih. Iki Saya. pundutan oke Mas. Iki ana Nggih. pundutan. Nggih. Katur dumateng Mas Dalang Sun Gondrong. Iji. Grup Latin nyuwun gending 1001 ya. Oh, 1001 nggih. Ya. Oh, iya ya, Mas. Hormat kami Pak
di Samsul. Oh, Pak Samsul mriki mawon celak. Kenal Mas. Saka Pak Samsul. Kaliwatir Iki kene ana lho, pamundhut. cedak Kaliwatir. Ana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kene cedak kene lho, Kaliwatir. Kali dawir kok. Tante Danis Pak Kaliwatir. Dalang nyuwun lagu Lintang Asmara. Oh, alah sampun. Nggih, nggih. Nggih. Iki napa? 1001 mimpi niku, Mak? Ngalah ngawur kok Lali janjine. Oh, lali janjine. Lali janjine so. Yo, dadek Sebenarnya, nama. so. Yo. Mambang koncone dhewe. Lali janjine sampun Pundutan diaturke. lali janjine wis diatur. Sampun diaturaken menika mau. Coba budgetnya apa sing dibundut mau? Wah, kathah niku. Ada, Mak. Lagu siji mau? Nggih, anu. Napa? 1001 niku, Mak. 1001 apa 1001, 1000 kutha wonten, 1001 wonten. Manut. Manut siji sing ndi? Sing niki lho, sing ngeten iki lho. Ayo, niki sinten rene? Ora sik kae iso. Ini 1001. Iso. Sing ngene ta? 1001 lha sing kaya sing nyanyi ndengi lho. 1001. Dudu kuwi dudu sing bedane. Nganti ana anak lali marang wong tuwa. Niki lho. Yen nganti ana 1001 sing wangen. Tutuk lagune kowe. Napa? Iso tutuk. Nggih niku tok, apale kula niku tok. Alah, awakmu iki Tenanan terus Kowe iso iki ora? rumangsaku. 1001 anak lali karo wong tuwa. terus nganti ana 1001 sing wani. Sanang apa nelo Donya Donya. ana sukune wong tuwa. Gila. Wong kang setya Gadene kang janane. Iku lagu enggal lho, Bos. Ora kowe apal ora? Apal. Piye apal ora? Sing apal cacah iki lho. Masa apal lho sing Apal janjian iki lho. Apal ora? Aku lamat-lamat aku. Ngalih. Ngalih. Melu romo. Apal ora? Enggak apal. Ngalih. Nggih. Ngisin-ngisine ae dhewe iki mau romo. Lho, kowe nyapa rene? Awakmu kok melu rene? Yo ora iso lho, Mas. Bangane aku dikon ngalih. Lah ngono kok ngomong ngalih kan. Lah iya padha ora iso. Iwas kok iso. Lagu iso wae Caca. Nggih, niku Nggih. saged niki ndamel anu saged. Ana iki saged mon. Ora kowe. Lho. Ro. Rene. Raro. Lah raro tak golekne lagu liya nih. Kene, engko lak susir ro. Kene. Mau tak dudohi nduk, tapi aja njerit lho ya. Lho. Nyapa kuwi kok iso mbuduhi jerit? Swara iki lho swara. Kowe aja biayaan kowe. Iki mangsamu lak rene iki mesti petingan. Petingane mesti ono. Iya no. Kene. Wah, bocah ndek men to bocah iki. Ndok biar kowe iki dhuwur kuwi lho. Masa iki Kowe sampe pikir masamu pola nang dhuwur kok. Iya. Kowe iki wong megek lho, Cil. Masa? Heeh. Lah iya kuwi. Karo awakmu pas lho, Pak. Iya pas no lele. Padha ndek, Pak. Lah iya. Kok anak-anak yo ndek ngono Iya, kan. ora apa-apa kaya Arep kok tembangne apa iki lho. Iki lho. Iya, ora Ora iki. Dewa Tresna. Dewa Tresna ya apal no. Jajal Dewa Tresna karo lamunan. Jajal Dewa Tresna sik, jajal coba. Nadane Mas. Aja plak-plak mak. Iya, nyapa to wong ngene tok ae lho. Wong iki padha karo adikku dhewe lho lah ngene iki. Kedik lho, Pak. Citik tok. Nadane. Dewa Tresna walamunan. Sik to dijajal sik. Lah iya apa? Rokono sik lho. Aduh. Wis tak lho. Wis. Bocah iki gendeng sih raja peneng guyu kok. Yo pancen awakmu nek nakoni ya kaya ngono lagune, Nduk. Dewa Ruci sa ta? Dewa Tresna. Dewa Ruci. Dewa Ruci banyon kopi. Tekon dinti iki. Ayo. Wes kedengon kula ngenteni tika. Terus Kadung tresno nanging keloro-loro. suarane penak.
Jajal saiki lamunan adane lamunan jajal. Gedeng kule angger kasapi dipek wong aku. Lah mosok. Kudune ngoten lho, Pak. Kudune kono das. Yo ben ben berkembang dhisik, aja kesusu. Kudune ngono kuwi lho. Pindho samudra pasang. Rada ngeses lho, rada. Aja guyu-guyu lho, tak celokne Purnomo lho kok malam suci. Ya, pindho samudra pasang. Pasang. Ya ngono kena ngeses. Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu Jajal madhep rono, jajal. Pindho samudra. Soweneng. Karo mlaku malah mbok guyu. Kok basa galange lho. Lho aku ki kowe sing marai penyakit ki kowe lho. Mboten. Angger lekas pinter kok go digogo wong-wong. Sopo? Aku ora tau gowo. Ngene lho, jajal. Kowe tukang lumpuhne sindan kowe iki. Ngene. Pindho samudra pasang. Kene ning latih angel lho, Cil. Iya angel. Ayo, edo. Moiso. Macare gingsul. Deknane sing mo sing deknane gingsul 17 ke merongos mojo kae. Gingsul iki loro Gingsul iso akeh. Gingsul ya madhep ning mo. Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu Terus. Iya. Madhep rono. Cahyane bulan kang sumunan apyoreng tawang yekti sliramu kang dadi lamunan. Inilah cerita dua anak manusia yang satu sudah tua. Dangkring ngamu. Nek umpama sedih Yang kuwi yo satu 52, yang satu 18. penjiwaane kudu sedih. Sedih lho, Nduk. Piye, Cik? Kowe ora penjiwaane lho mangap tok lho lagune iki lho ndi. Saking sedih, Mas. Saking sedih. Saya lamunan mau saya niki. Lari niki suwatene saya. Nggih. Lamunan dia. Nduk. Ayo. Tapi gayane ya kuwi mau. Ya. Ya ning rumah ya, Dok, ya. Ya. 3, 2, 1 bareng-bareng selamat jabal. Asik. Terima kasih, Adik. Lah, suarane penak cilik. Apik swantene niku. Lho apik to. Nggih no. Cah kene kok padakne. Moi tenan kowe murite ora enek sing kok ora iso nembang ngono ora enek. Nembang apa-apa kok iso lamunan saged lintang asmara saged. Dewa Tresna. Nggih. Ana tembang anak soleh. Weh. Anak soleh sing ndi? Selawatan ya. Oh, nggih. Terus Situ. Oh, anak soleh. Alamate anak niku lho. iya. Alamate. Oh, alah, nggih. Bisa ta kowe? Saged nolak niku. Ya. Coba. Aku yo apa lho sing ora iso. Solawatan. Sampai tak lakoni. Napa-napa selawatan saged. Terus nyekelomik lho. Rul. Sing ndi sing ndi, Bos? Oke. Walah iki cah iki to. Nadane. Caca, nadane. Iki selawatan apa meneh kathah ibu-ibu niku dalu niki sing ningali. Ibu-ibu tok. Nadane sepira, Mas? Alamate
Iya, Dek. Samono, Dek. Niku teko kono, Dek. Coba. Maten. Ya, bener. Soleh iku bapak Ya. batene mukmin. Nyawa. Balik. Balik kon di bawah. Ngotot. Oh, kata iya. Ngotot sing ngotot dok karo gereng no. Curang gereng bro. Ya. Soleh iku papat batane mukmin anut ing syariat Tanda. katihen lisani Acak. alus ngendikane kapindho mulyakaken ing wong tuwane alamate anak soleh iku papan batane mukmin anut ing syariat katihen lisani alus ngendikane kapindho mulyakaken ing wong tuwane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa karoni al-Fatihah ya Apik ya. Sae niku dilanjutaken nggih sae. Lanjut. Kaping 3 asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Kau gawe becik. Kaping 3 asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Kau gawe becik. Kaping
kok iso saged ngoten lho lari niku. Antarane gamelan kalih niku lho, musik kalih niki sok klub kaping 3 asik bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik kaping 3 asik bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik kaping 4 Sip tenan. kowe ngerusak gamelan kowe iki. Lah ki iku alamate anak saleh yo iku. Wes aja ngrusak. Lah wis ngene jreng iki aja nganti dirusak. Lah kowe iku. Iki gak jreng. Musiknya tetep muni. Musiknya munine tapi morat-marit kaping 3 asik bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping 3 asik bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping 4 ngene iki wis ya. wes cukup wes. Ora oleh dibaleni. Aja. Lah umpama terus kaping 3 asik bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping 3 asik bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping 4 pokoke nek wis ngono kuwi Lanjut wis. ya. Satu tembang meneh. kaping Wes kaping kono. lah lagune napa Ku jenenge rusak kowe iki. Iki tak balekne. Iki tek iki genduk sing sore mau nembang. Pundi, Bang? Iki nomor loro iki. Niki. Monica. Monica kalih sinten Bang Kowe gampang ngantuk to, Nduk. Kok ora digreget. Duh, jane asline tapi ya yamene paling biasanya bubuk ya, Dek. Biasanya bubuk ya, Dek. Ya, Dek. Biasanya bubuk yamene. Boten, Biasanya melek ya yamene. boten. Lah kok ngantuk? Bocah iki saya koyo blak anu. Tembak karo Nanda. Celang Kali nanti yang Bang. Ayo. Duk, disepoti sik, sepoti. Kok HP-ne munggah. Iki tombok kok nyepoti. Ngono melok campur sari kene. Kutha tulung. Endi? Mau ora ditambahi. Basane munggah ditambahi. Cici mo 6 loro Nemu loci.
Niki diaturi nembang apa mau kok telu-telu men lho. Jajalan iki. Mbok loro-loro ae. Iki tukang jaranan iki. Sing pundi mau? Sing dul dhewe iki. Iki iso jaran ya? Iso. Delok Duk, delok Duk. Jaran Duk. Jaran Tulung agungan Duk, tulung agungan aku delok ning ngarep kene ya delok. Polahmu ya apa? Ayo yo, anu Nyu Sapitri Putra ya, Mbak mah. Ya Sapitri Putra. Nyu saiki Nyu. Nyu. Kita warga seni caranan dangdut kreasi keparingan asma turangga Nyu Sapitri Putra. Jalan. Desal delok pengen ora. Om pengen ora kowe jaran. Ayo, budale ya. Hey. Oh ya. Iya tukang jaran kok. Lah iya, ancane wong jaranan jebule. Ndegeke tok ae ketara antarane jaranan kali dek mboten niku ketinggal. Jarani jare. Degeke jarani. Nyu Sapitri Putra nggih. Tambah nyu. Nah. Tambah nyu. Ora tembang to. Nembang, Nduk, nembang. Tembang nek cah telu ki apa? Maksudnya nembang cah telu iki angel lho, Mo. Nyapa? Angel maksudnya kok suarane siji loro telu kan kangelan. Kowe kok malah dadi yurine ngono kowe. Oh, enak nih kene malah kayak penonton. Cunduk mani. Nggih. Wis e. Cunduk mani apa to lagu apa to? Anu, apa to lagu iki? Cunda mani. Apa tegese iki? Cunda itu canda mani. Ya roh dhewe to peran nyanyi ku apa? Ora masak. Kosok ngono atine. Iya no kuwi lagune Coknan. Sanan. Kuwi kancaku. Cundai canda. Jadi jajal. Piye wi? Lah iya takok bareng kok dalange. Ya sing Ayo Jan. Dek kok kese, Dek. Kawamu saya, Dek. Kawamu saya. Pak Pun delok kene, Pak Pun. Ayo kok kene. Wangel kayan. Awakmu saya, Dek. Dek awakmu saya sing jaranno lho. Ayo. Ndak pundi. Lah kayak iki botek kowe ngono